piye to sawu. Iki ngene lho Pak, kuwi aja ngono lho Pak. Iki yo diganti lho Pak. Aja caramu ngono sak penakmu dhewe kowe. Kowe nyilih. Tuku wis tuku. Kene duwite sik. Sapa sing melu aku tak sawer kene. Melu aku kene. Ayo melu disawer. Kok hei. Mau jadi apa lo? Ae dhewe wong saweren. Wong ae dhewe wong ngelos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Cah, lampune pateni. Nah, pateni kabeh. Nyapa kok mateni iki, Pak? Pateni. Ayo ndang sekakene, Mas. Iki piye to iki jane? Kene pateni pisan. Ya aja ngono lah. Salah. Lha iki terus petengan meteng dedet.